Iya, ya ya. Wih. Cek bayar-bayar kabutan nggih. Sing iso tak gaweni sing cilik ya Le ya. Nunggu mamake gajian kok kae. Ayo gek solang ayo Geri yo. Oh. Awas, ancang-ancang arep gulung-gulung iki biasane. Yo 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 yo. Jengkang le. Mau kaya rasa lagi pangan karo anu kok. Iyo. Wis. Gantian bolone. Iya. Iyo. Sola le. Oh, ini kan. Oh.
wis wayang dikar soalnya pemasak bawala anak-anak itu goyang sauder yuk
sing duwe der. Yo. Wis wayahe.